Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak. Nggak ada orangnya teman-teman. Mungkin lagi ke ladang ya. Nah, dan ini ada salah satu warga yang lagi menyulam jala teman-teman. Awas bisa. Maksudnya sini mas, di kanduknya. Oh berarti kampung di sini tuh deket kali ya mas. Kan tuh nelayan mas di sini mas. Nelayan. Tapi masih banyak ikannya di sini mas. Dan lanjut lagi. Sangkai bu. Monggo. Nah jadi itu ibunya lagi pulang dari ambil kayu. Nah ini ada motornya juga ya teman-teman. Ini bagus ya sampai atas kuat. Ini aktivitas warga di pegunungan seperti ini teman-teman. Pak, pesona Dusun Butuh Nepal Van Java ini teman-teman, dan kita ke atas sana lagi. Nah, dan ini gambar-gambarnya pun sangat bagus ya di sini, tentang bendera Indonesia Raya, negeri kita tercinta, sangat besar sekali. Nah dan itu ada cewek yang lagi duduk santai di depan rumah teman-teman. Itu ada rombongan ngecek. Kita minggir dulu ya. Orang-orang sini ini sudah kencang-kencang naiknya. Ini teman-teman. Jadi ini akses jalur ojek ya. Jadi kita juga harus hati-hati teman-teman. Masih ada lagi teman-teman. Apakah masih ada? Udah ada. Kita lanjut ke atas, menyusuri jalan seperti ini ya. Pak, dengan aktivitas warga sekitar di sini, Pak. Nah, ini untuk sampai puncak kampungnya tuh ini ya teman-teman. Ini udah sampai di puncaknya kita, Mas. Bingung nih, mau ke sana atau ke sana. Nah, itu teman-teman ada yang membawa pupuk ya dari bawah dibawa ke atas. Kita mikir dulu. Kaget ya, hampir tabrak sama bapaknya. Nah ini seperti ini, dan rumahnya tuh sangat bagus sekali teman-teman. Di sana ada rumah yang bagus. Tadi lewatnya mana ya? Nah, di atas sana itu ada warga sekitar yang lagi ke ladang. Ya, salah satu warga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Bu. Alhamdulillah. Betul nopo niku Bu? Kita rondan pisang kali rondan jati. Damel nopo niku Bu? Damel tempe. Tempe. Damel bancaan. Bancaan. Oh, nggih. Nganu tiang hajatan apa pripun? Nggih.
mantu. Nggih, tapi nak teng mriki desa-desa tasih nganu nggih Bu. Sayuk nggih. Nggih, alhamdulillah sayuk sedanten. Nggih. Nah, kita menuju ke salah satu rumah ya teman-teman. Jadi kakaknya itu tinggal di rumah pinggir kali seperti itu, dan itu kakaknya berada di rumah teman-teman, lagi masak nampaknya. Kita coba turun. Nah, itu ada teman saya ya, orang sini mengantarkan saya. Kita harus melewati jalan-jalan seperti ini teman-teman. Nah, rumahnya itu berada di pinggir sungai ya, dan dilengkapi pohon-pohon jati seperti ini ya, ada hutan-hutan. Nah, ini rumahnya itu seperti ini ya, dan nanti kita coba tanya-tanya ya. Assalamualaikum. Ora iki ra yo. Dulan-dulan rene aku kira ya nang Tegal. Oh. Nanem napa, Mbah? Kacang ijo kuwi. Oh, niki kacang hijau. Daleme ndi? Kula mringin, Pak. Mbringen yo kono kuwi. Nggih, caket tok. Ndek gondalan aku. Nggih. Aku biyen yo sahabat yo mbringen mikol kok mbringen kok salah tiga mikol. Soalnya aku ngladeni bojo bakul. Oh, nggih. Aku duwe bojo mulai duwe bojo kuwi tahun 2005. Nggih. Aku kuwi umurku wis yo 80 bundul telu yo sakeh to. Sakniki. Oh, nggih pun ngene. Lah kancaku wis do matek kabehane Mas. Sing ijeh mau cah loro kare aku. Mbah, lah penone ndi? Penone nembe warung. Teng warung tumbas rokok napa pripun niku? Oh, niki tempat singgah nak istirahat nganu ngeten niku, Mbah. Iya. Istirahat nak. Saking ngalas ngoten niku nggih. Iya. Kacang hijau saya regine, Mbah. Wong iki aku yo nggone anakku melu anakku kuwi aku ki wis suwe ki yo bobrok ora iso mlaku. Yo iso mlaku ning anu sikilku ki lara. Ayo usia tuwa kuwi wis ngono. Nggih. Cah telu mbringen kabeh. Nggih. Wah, itu mriki, Mas. Silir. Ini kok sumur napa-napa to, Mbah? Napa sendang? Nang anu nak jaman biyen yo ora jaman biyen. Yo tahun 75 bangsane 80. Biyen ki wong sak brigi wetan kene iki yo brigi tengah kono kuwi. Jiku banyune saka kono kuwi. Sumbere gedhe. Cara kowe gane nang desa kono yo sumbere gedhe. Ya kuwi Niku nggih sanyone kathah niku nggih. Sanyone kathah damel pendet nganu niku. Mendho, Mas. Ayo sanone yo. Mriku caket niku. Itu ada salah satu warga yang lagi pulang mencari rumah. Iya Mas kono wong. Samane ya hitungane golek gambar ki ya golek beras. Ya Apa aku nih? dijual ke beras kan. Mas dadi duit. Nggih. Ya sing sembarang-barang. Bringin. Bringine ngendi? Kula Karangelo. Oh, pulang kae. Nggih. Jenenge cadane teng pasar Bringin niku riyen. Napa pundi? Ora kulaan biyen. Oh, kulake. Dadi tukune nang Bringin. Ora aku sing nikol bojoku nggendong. Melampah riyen, Mbah. Wah iya. Lah tahun 95 tutup tahun 75 ki anu aspalan ki diolet-oletne tutup
tuku nyemok kuwi kok. Berarti Tan wulu ngono kuwi tahun 75 kuwi yen bantalane kayu sing golek kaya aku jen karo Mbak Pawiro Jreping kok. berarti jenengan niko riyene mlampah lewate Sengkrik terus nggo dalem. Kali Krumah munggah ngidul. Lewat Bajangan napa pundi? Weruh iki kali Krumah kene iki Oh, kali Kormo ngidul berarti munggah ngidul. gimbal. Gimbal. Ngrembes nggih. Zaman kala semono. Nggih, nggih. Wah biyen kira kosong Mas. Kekosor ya dia Mas. Walah piye. Biyen. Lah wong gone RT gone peno kuwi samunggahke biyen jaman biyen ki enenge ki mung mbahku kuwi anake wis 11 biyen. Ora didusi yo adus pisan, ora diklambeni tahun biyen mbah-mbahku biyen. Tak critakno. Kuwi nyatane yo urip nganti tuwa-tuwa matine iki pakku bareng kuwi iki. Yo pakku kuwi. Nggih. Tunggale 11. Wedoke loro. Nek wong saiki nara pakane bubur pakane Nggih. Sakniki padha nganu nggih. piye nak saiki iki. Lah wong aku ki kacetan wong aku ki lho tahun sudah 5 ndek anak. Wong anakku kok gembira wong angger 2 tahun metu anak. 6 po 7 ngono juga. Tenan kuwi Mas. Nggih. Ora tak sontekake ora angger metu terus jerantal. Pakane go jagung dublake makne bakul iso golek duit ta. Ngono ya. Ayo. Anakku yo nganu Mas. Nggih. Saiki ya subur kabeh. Alhamdulillah nggih, Pak. Di manggone kene perantauan. Neng Surabaya, neng Kalimantan. Oh, nggih tebe-tebe nggih, Pak. Tebe-tebe nggih. Lah iya. Let Sing mriki. sing teng mriki, Mbah. Sing kene ya kowe Mbah Thohir, Mbah Mun pinggir dalan kowe sukses kabeh. Alhamdulillah nggih, Mbah. Ya kuwi. Sukses ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah ya. Lah Bre- kowe gambar mupeng-mupeng iki. Nggih. Lah niku nak misal nganu, Mbah. Nggih. Banjir ngoten niku. Yo banjir yo kowe ora sedelo asat iki banjir saka ngerapah kono kuwi. Tekan mriki napa mboten? Tekan gubung mriki mboten? Ben pisan tutup gubuk kene-kene. Gubuk kuwi kelemne ya ra. Soalnya niki nggih arek mriki nggih, Mbah. Yo kocatane ya ra kali. Watune bareng ya ra kali. Niki. Dengan nomor 80 kok tasik. Gua kok sehat aja. Hari ini cewek kok. 83. Tapi nak Kelahiran tahun 43. jenengan. Wong apakku kuwi yang nglairke aku kuwi wong omahe wis semene iki kang nglairke aku lagi ndasku nganti ganyong ki soalnya aku ora dibatali. Ngene iki. Nggih. Pakku ki mbiyen ki jaman kala semono ki gaweane ki mung sawahe sithik ki jendrale mbiyen pakku mati anu jendrale kena anu kanon ke Semarang kono. Lah pakku ra anu tukang ngirim ngono kuwi. Nggih. Pakku sarang ngerti tulis malah yo ora iso entuk pensiun diurus-urus ya angel. Anu nang Meranggen ngono. Dadi daerah Meranggen semua orang etan ulun ki Suambi Bojonegoro Tepu ngene glagah rayuan kaya ngono kuwi kan. Urung ana dalan. Nggih. Ya ana dalan sak tepak ngene. Tukar pancane ngono kuwi. Dalane ya watu ngono. Jaman biyen. Wong iku lahir aja ana Jokowi iki tak lem jarot apik. Pembangunannya merata nggih, Pak Jokowi niku. Lah dene wong korupsi iki awet jaman biyen iki. Ah ono lah. Ini nggih ngonangi PKR ya. Nang apa? PKI.